Gusti Allah nyediake jahanam. Kanggo sapa? Kanggo jin lan manungsa. Dadi sampeyan kok aja nguyang-nguyang aja ngantuk barang. Disediani jahanam lho yo temenan. Pun. Ya. Niki ngendikane Allah. Lan neraka jahanam iki disediake kanggo sapa? Kanggo jin lan manungsa. Manungsa sing apa iki ana dununge. Ora kabeh manungsa. Manungsa sing kaya ngapa sing disediani jahanam ngendikane Allah lahum qulubul la yafqahuna biha. Manungsa duwe ati ora tau mikir akhirat, mikir rembug duwe esuk duwe awan sore bengi tani terus jahanam lho. Kapan atine iki mikir duwe rek titani ora boleh jahanam. Ini dikane Allah. Paham ya guru? Jangan sapa meneh. Dia ati ora mau mikir akhirat, ora tau mikir ganjaran, ora tau mikir nang kuburan. Nomor loro ne walahum a'yunul la yubsiruna biha, termasuk menungso sing dadian jahanam, ya ki menungso sing duwe mata ora tau didelok ayate Gusti, mata mengke nonton TV. Pitani sore mudhar ora iso ndelok. Masya Allah. Jadi mulanya lipat kalau sama ini kalau jauh ndelok ayate Gusti Allah. Oke. Iki menserati kalian panitia, Mbah, naos ampun tamu-tamu. Nah, makro ini ya Pak. On, diparingi kuping, ora tahu gawe ngrungokake pengaji. Anggere ora tahu ngaji jahanam kowe tonton. Wah, Masya Allah. Iki ngendikane Allah lho iki. Dadi ndekane ora tahu mikir akhirat, ndek mripat ora tahu ndelok ayat, ndek kuping ora tahu ngrungokake pengaji. Tak ngomongi ya yuk. Ini kok jadi ngomong ke wong rahasia. Imam Abdul Qasim Ad-Dimishqi niku ngendika endi kuping nganti 40 dina kok ora ngrungokke pengajian iki kok sing kena dampak ati. Wong ngene kupinge nganti 40 dina ora ngrungokke pengajian atine atos lho. Ya. Niki kuping iki ora ngrungokke pengajian nganti 40 dina atine bakal Masya Allah, menungso ini wis gelem atos atine. Dingendikake Allah nang Al-Qur'an, ngungkuli waktu atos atin puyung. Tsumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw asaddu qaswa. Ati menungso wis gelem atos ngungkuli waktu. Satos-atos waktu isih ana waktu sing dimetu banyu tok. Leres, kok sing jebol setengah waktu atas sama ora yu? Satos ya waktu. Ana waktu sing gelem-gelem saka papan dhuwur nang papan sing cendhek mergo wedi karo Gusti Allah. Sampeyan arep pengen ora wujude. Kulon jembatan gempol niku. Ya. Kono waktu sing gedene padha karo kebun dekem wae. Kali nang kono iki tahun 2010. Erupsi Merapi sadurunge 2010 ora ono. Nganggo ora. Kali kok nang kono kae mau wis kono medun kono. Kuwi saking wedine karo Allah. Menungso wis kadung ora wedi karo Gusti Allah, mecit. Masya Allah, nek wis atos atine menungso angel kandhanane. Dituturi ora mlebu jak rembugan ora gelem. Apa-apa nggugu karepe. Apa meneh kok nek wong wedok atos atine walah karo sing lanang galake ngungkuli kirek mana. Ya, paham ora? Mulane monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya redo ngaji kendangan paing ditrakeni ya Bu ya. Ora lega ya dilega, ora selo diselak kanggo gayuh akhirat. Ini betul. Wong menungso iki arep lega legane yo angel kok. Bendina yo ora lega. Terus napa betul? Yo mbok ngaji wah ora lega napa to digawean. Menungso ya dijurke ngalor.
tetap ora lega. Mula jenenge ngaji jenenge ibadah itu dilega. Paham napa mboten? Dadi Allah dawuh ingsun nyediakake jahanam kanggo jin lan manungsa. Ya kuwi jin sing apa manungsa sing duwe ati ora tau mikir akhirat, dia mripat ora tau ndelok ayat, dia kuping ora tau ngrungokke pengajian. Kuwi Gusti Allah sing ngendika, ulaika kal an'ami bal hum adall. Menungso anggere atine ora tau mikir akhirat, kupinge ora tau ngrungokke pengajian, mripate ora tau ndelok ayat, iki ngendikane Allah, ulaika kal an'am. Menungso kuwi kaya kebu karo sapi. Pun nanti semerep kebu, wis tau semerep sapi. Sapi kae nek dituntun oleh gunung pasar muntilan, ya dituntun nang dalan aspalan kono. Dilalah lek mlaku tengah, kono ono motor diklakson karo supire motor. Sapi itu krungu napa mboten? Krungu napa mboten? Krungu iki gelem mikir ora? Ora gelem to, sebabe akale ora. Menungso ya ora undangan pengajian ora teko ya wis. Paham gak betul? Ini ngendikane Allah. Ayo, bareng semua. Ngendikane Allah nang Al-Qur'an. Ulaika kal an'am bal hum adall. Palah menungso nek wis kono kuwi luwih kesat saking menika monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya kakung putri bareng-bareng awake dhewe aja nglateni ngaji, nglateni ibadah. Rupane salat limang aja nganti digawe gampang, aja nganti digawe enteng, sebab salat itu penggawean wajib ingkang pokok. Leres napa mboten? Salat iki abot enteng ya. Abot. Pak, sholat ini gampang kok angel, Pak. Angel. Bu, sholat ini abot kok enteng. Abot ngendikane Allah, sholat ini abot angel. Iku Allah sing ngendika tempur aku. Buka Qur'ane. Ya. Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kowe kabeh padha nyuwun pitulungan maring Allah supaya bisa sabar, tabah oleh padha nindakake salat. Amarga salat iki penggawe sing abot tur angel. Leres napa mboten? Aku abot, aku tak takon. Sing pingirane kek memantu ora luhuran ka sapa? Ana ora? Iki wong rene ya. Iki nyatane abot, wong memantu rene ora luhuran kok. Abot wedeng. Insyaallah. Tur angel, salat iku angel. Sampeyan pitados napa mboten? Kula niki Kang Yu. Kalian bapak kula niki diajari salat ke umur 5 tahun kula. Umur 5 tahun pun diajari sholat. Masa umur 7 tahun selesai iso. Ini bangga wayahe sholat. Mungkin kok kali bapak golek. Oh, itu kan. Mungkin ketemu kalau kejulan karet apa. Woi, mulai sholat. Mulai begini pol. Balik. Jika sarung. Lupulah wudhu sarungan. Lupulah langgar. Usoli warga bukhri. Al-Barokaatin. Mustaqbal keblatilil kebuki. Jadi sholat itu orang lillahi ta'ala mergo nek wedine dikebuki niku sholat aneh leres napa mboten nganti tekan seprene yu kula niki sholat mung iso saking angele nek sampeyan insyaallah ya terus sampeyan kula niki tekan seprene nek sholat ku pate iso priye ngene lho yu tamu nggih tak jan wis tak toto sing cecek dingklok Toto bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhu dzukri arba rakaatin mustaqbilal kiblati. Ajaan makmuman lillahi ta'ala Allahu akbar. Angger muni makbar iki jerone bubar. Kula kalingan apa-apa. Terus sampeyan. Sapa wingi guys Allahu akbar. Allah jangan kaya tak tutupi. Terus ngomong angel tenan salat niku. Masya Allah, mula-mula niku gumun, gadah kepong itu tuwa. Awan-awan waktu dhuwur kan liwat napa sandinge griya kula. Terus tak cegat tak takoni, "Mbah, napa Mas Kyai?"
Arek tinggal nangdi wong awan-awan. Kuwe arek golek ibune. Wis luhur kok urung bali arek takon salat. Nggih ngono Pak niku. Oh, ya wis kono golek mbah ayo. Mandang ketemu putune kedolanan wayang. Kok kadolan jenggang nang. Apa mbah kali salat wis dhuwur. Kok mbah lek dolanan wong rampung, tinggal sik kok barene meneh. Kok mbah wong rampung ya nang tak kandhani. Apa mbah salat iki goleki barang ilang. Ning ngandani putune kuwi. Aku lho penasaran. Madang wis bali liwat jejer dia kula tak cegat. Mbah, napa Mas Kai? Sampeyan mau lek ngandani kok karo putune kok muni salat kena goleki barang ilang iki priye to? Apa tenan kok? Tenan priye? Ngene lho Mas Kai, mau ki aku gak urung luhuran. Mulai dom ki mubret ora ketemu. Alah mandang aku luhuran, begitu Allahu Akbar majek dulu. Oh alah dom kita aku bleski nang morden kok ya. Mulane tak goleki ora ketemu. Lampung luhuran tak jijo ketemu. Aku terus muni, ya ngono kuwi sing jenenge salat usuk. Gampang kok angel. Angel. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, krana salat kuwi angel, Kanjeng Nabi dawuh kandha jamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi. Bisain wa isrina darajah. Salat jamaah kuwi luwih utama katimbang salat dhewean. Sebab nek salat jamaah kuwi karo Allah diparingi ganjaran 17 derajat. Mbok khusuk mbok ra khusuk 17 derajat. Kalau kelingan ngendikanipun Imam Abdullah Ibnu Alwi Al-Haddad, beliau ngendikaken endi-endi ana wong salat kok jamaah kuwi Gusti Allah terus nimbali malaikat dalem kae kawulaku abdi padha salat berjamaah ana tilek ana menapanipun Gusti imam kae tilek ana atine sak makmume usuk ora malaikat medun nilai atine imam lampung nilai atine makmum kabeh dilek matur karo Gusti Allah Gusti apa sampun kowe-koweni imam sak makmume alhamdulillah mboten wonten ingkang kusuk niku imame kaji solihun makmume wong sedayu iki Gusti Allah ora duka kok mudhun maneh kono malaikat mudhun maneh dilai penapanipun Gusti wacan-wacane imam wacane makmum ke paseh kurang malaikat mudhun ngrungokke wacane imam wacane makmum ngrungokke kabeh rampung malaikat matur Gusti sampun kula pirengaken maosanipun imam lan ya niki Gusti Allah ora duka mudhun maneh malaikat mudhun maneh tilai menapanipun Gusti lariane makmum kae rapet ora lempeng ora malaikat mudhun nilai lariane matur Gusti lariane ugi mboten lempeng mboten rapet akhirnya Gusti Allah dawuh malaikat dalem senajan ora kusuk atine senajan ora fasih wacan-wacane senajan ora rapet ora lempeng lariane nanging kawulaku lan nindakake ibadah salat fardu ditinggakake kanthi berjamaah insun Allah ora ngilang-ilang kangelan lan rekasane kawulaku mula ora berduli ora kusuk ora berduli ora paseh ora berduli ora rapet ora lempeng lariane cateten ganjarane pinten Gusti 17 derajat alhamdulillah ora kusuk 17 derajat nek jamaah ane dhewe amboh Kanjeng Nabi ngendika asratu nafarin layak balullahu sholatahum ana 10 golongan sing salate ora ditampa karo Allah Kanjeng Nabi nyebut setunggal rajulun shalla wahidan bi khairi qiraatin wong sing salat dhewean ora gelem jamaah atine ora kusuk wacane rapate paseh wis salate ora ditampa niki dadi salat dhewean ki resikone abot nek ora kusuk ora paseh salate ora di niku ngendikanipun Kanjeng mulane kula ngajak dhateng ahli jamaah kajian akad paing muga-muga kakung putri dikertake Allah dadi wong sing bisa ngreksa salat lima wektu lan nindakake kanthi berjamaah Allahumma dananya berapa orang? Orang. Ini. Monggo pergi. Kayak
Iki Bu. Iya, sebentar ya Pak. Dua orang juga. Dua orang ya. Satu Pak. Terima kasih. Dieling-eling dua orang. Soalnya tadi masuk empat. Loh, mama nggak di sini. Tes satu dulu.